Aku nek sewengi mbok kon nyanyi terus seneng le. Wis ta ora ndake nyanyi tok lho genep pisan. Pendadak mbok Pulasara. Nyapo mandek. Kok Waya 3 lagu gas. jenengan pun ngoten lho. Lho. Lah kan tak wene kelomberan. Kelonggaran. Kula niku pan papan Mas. Pundi nggen nyanyi, pundi nggen kula ndagel, pundi nggen jenengan lenggah ngasta dalang. Dadi mboten kok kula niku terus nun sewu idealis terus njur kula nggih dhewe wektune mboten. Saiki anggere sampean metu tak tuntut 6 lagu. Nek kula metu njan tuntut pinten? 6 lagu. Nanggap apa penyanyi dengi sing viral ngene-ngene kan. Kok Inilah Mas. Sinergitas, sinkronisasi kerjasama yang sangat luar biasa. Alhamdulillah Mas Minto. Mula dalu nika wonten ing dusun Babatan, Desa Duwet, Wates ingkang baku dalu menika luar biasa. Tepuk tangan untuk Piyayi dusun Babatan. Biasa. Elok tenan. Kula kaya meri dadi warga mriki Mas. Mari ngobar nanggap bayang kapan kowe nanggap bayang karo kluthuk kuwi jajal. Tuh, kula sampun rencana kali Mas kula sampun rencana. Benjing mawi niki gadah momongan melih kula badhe wayang. Yalah aku ora gagas. Loh, sunatan kancane renek sing diopo-opo mek kur Mas Kluthuk niku nuwun pangapunten piyayinipun mboten seneng gawe swara ning liyan. Ora kok ora gawe swara ning liyan ki ora. Wegah lek ngopeni wong teko asline. Siji niku sing loro lah ya mau wedi tenan. Ora Mas. Niki pancen luar biasa Mas. Mas Biasa tekan dindio nyungake mek elek tunan. Mboten, wong niku lak ndamel wedal to Mas. Mengke wonten wedal ingkang minunggan, ingkang longgar lajeng ngempalaken panjenengan. Ngoten. Mula dalu menika dipun lenggahi Pak Kasun, warga masyarakat dusun Babatan ini menjadi tolak ukur dan barometer kelas dusun bisa menggelar wayang kulit spektakuler pada malam hari ini. Mula luar biasa. Tepuk tangan warga masyarakat dusun Babatan. Tokoh Babatan kuwi ora lali sing lunggone Yagan iki. Di Endrik kuwi ya termasuk tokoh pecinta sinden kuwi. Pokoke kula meling niki sing melek niki limbukan goro-goro aja nganti ditinggal mulih. Ngopo? Loh, soalnya maneman leh urunan. Iya. Kadung urunan tinggal mulih. Mas Luduk, kula karo sampean ditimbali. Kudu ngerti biasane nggon tata cara. Sik Mas, aku tak matur sithik. Nggih, nggih. Sampeyan wis kentekan kain kok iki spray digawe. Sampe iki wong iki kreatif ngono lho Mas. Ora perkara kreatif. Aku tahu bingung arep golek beskap iki warna apa iki saking bingung kabeh wis enek. Eneke ya spray. Padha ngene iki. Ngeten iki lak ketok. Lek dagelan apik ning dalan kok ketoke wagu. Apik jenengan gegerne gambarno Doraemon. Wong kok meri karo dagelan. Dagelan ki ora wong dagelan kondang lho, kaine kain spray kasur. Aja sok seneng duwe klambi sing apik, aja sok seneng duwe klambi merek sing apik. Sangune wong kuwi besok dudu merek, dudu klambi. Kain ning mori 3 meter tok. Prinsipmu wong ngirit kuwi. Kok prinsip wong ngirit? Ya lek pancen tujuanmu besok lek mati mung disangoni mori 3 meter, aja nyambut gawe. Lah pripun? Malah dosa. Lah kok saged? Wong iki lek timbangane kebak dosa luweh becik meneng. Kuwi ndak bakalan dosa. Ora usah nyambut gawe nganggur. Lek dadi nyambut gawe, mlumpuk dadi wong sugih. Nggih. Tanggung jawabe gedhe. Nggih. Lek ngantek cetil dipaido wong, dirasani. Dirasani. Nggih. Dosa to? Dosa ora apa-apa, ning sing pegel muden kuwi. Lah ngapa? Lah sing ngedusi muden sik ketone wong medhit moh ngedusi, ngosoki moh. Prayo rekoso sampean ngono lho. Mula niki lho. Apa? Diklambeni ngene kok iso lucu to. Nek kula non sewu dagelan lak apik to Mas. Kok panggah pantes niki lho, tak klambeni apa-apa kok ora pas blas iki to. Saya itu adalah pelawak yang menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Pripun? Acaranya apa ya aku harus bisa menyelesaikan. Lah kuwi lho sing dimaksud Mas Minto ngoten niku. Lek acara Pak Kasun nggih ngoten. Lek acara resmi kula mesti nggawe beskap nggih surjan. Nggih. Ini kan acaranya dalam rangka meresmikan Pertamini mobil gasolin 92 menika. Ya apa to ya mripatmu kok nyawang mob. Nggon Pertamini iki ya ngapal. Acaranya ki bersih dusun. Bersih dusun ora ngresmekne gawe kok iso. Ngono ra omong mau iki. Lah mau tak omongi panitia takon ngepaki seliter arep mbok kokop apa piye? Lek perkara ngokop aku ya gelem. Ngono. Acaranya bersih dusun, dusun Babatan, Desa Duwet, Kecamatan Wates. Ngono.
babatan. Nah, ngono lho. Ora kok ingah-ingi mbok kaya Mas Minto ku lho. Kyaine ngono kuwi teges. Siji menika bersih dusun babatan, sing keloro menika kalih awede melekan karo ngenteni tewel mateng menika. Lah iki lho nggih ta. Ngene kok panjenengan kanthi iki pripun Jobi? Layak lho ning jero jangane tewel tiba ning kene iki tewel ya akeh. Lho, Kyai kene karep dahar apa wae teke dhewe. Kula seneng kalih wong babatan Pak Minto. Ngono kuwi wong dusun menika kadang-kadang wong kutha iki repot. Wong kutha iki sakala pengen mangan apa bengi sik bingung. Ning lek wong dusun, wong desa itu malah menjadi prioritas utama dalam hidup berumah tangga, hidup dalam mengatur nuwun sewu kuliner iki mesti tercukupi. Lah ngono ngerti. Pengen mangan tewel ya tewele dhewe. Lah kene ngerti. Ngarep omah ya tewel. Pengen jangan dong telo. Godhong telo ya mesti metik godhonge dhewe. Mergo wong desa ki sapa tandur telo. Prasaja. Lho iya. Ngono. Mesti kuwi. Pengen makan buah. Lho. Sok kala ki ning ngarep mesti tandur blimbing, tandur jeruk mergo ya teke dhewe. Pengen mangan iwak pitik ya pitik dhewe dibeleh. Mergo wong dusun ki ingon-ingone mesti akeh, Pak. Pengen mangan ndok. Ya mangan ndoke dhewe. Menika wong dusun kondoke dhewe ki ra penak lho. Kondoke dhewe apa gitu? Endok pitik dhewe. Nah, endok sing metu saka pitik dhewe. Sik to, lek ngrembug endok ya lek endok iki kuning kaya endok pitik, lek nganti endok iki ijo setengah ireng coba. Lah, menika endok lumuten. Njan niku. Turne ya sik mending pyayi mriki Mas Minto. Persani to. Kaya ngono kuwi wujude deloken. Kuwi bakal ya dadi nangka. Tur wong kene ra medhit, dibungkus, dikropoki brongsong karo goni. Tur umpama didahar nyenengke. Niki ketok medhit to, Pak? Ning nangka ki paling enak bungkuse duduk plastik, duduk sekseman, duduk goni. Napa? Kathok. Layakno dek ngene ngarep omahe Mas Minto to sampean to. Gedhinge ning ngarep gapura ngarep bali desa kae. Dibosok kathok to? Buntel kathok. Kae duduk tewel kae ora. Apa, Mas? Kentongan ngono lho. Kosok kentongan buntel kathok. Bali desa. Kowe iki ora tewel apa-apa lho. Dan niku kaya Niki si aji niku Mas. Si aji niku wong uripe aja kalah karo tetanduran. Kok iso? Nggih, saestu Mas Minto. Pyayi kene iki melimpah ruah ulu pametune. Mula ngeten-ngeten niki aji Gusti Allah nyipta samubarang sing bernapas utawa punya nyawa. Iki beda-beda gunane. Ngeten niki guna lho Mas. Apa? Niki mateng didol payu. Urung sampai mateng ketok tuwek bakul teko dinyang. Nika tewele pinten pun dadi nangka. Dadi pancen wong desa ki produktif dengan hasil bumi, hasil lingkungane dhewe. Asine awakmu iki curhat kok. Pripun? Curhat zaman dadi ludruk ketoprak terus keterak udan ngono sing digarap mek kulupan. Lho paceklek oh Mas. Iya. Mula nggih ngundhuh ngeten iki nikmat. Mula aja kalah karo waw-wawan. Padha-padha kuwi ciptaning Gusti ning manfaate beda-beda. Nggih, dirungokke. Aja kalah, kae yo manfaat kok. Arep mbok paido. Kak. Wong ngene lho. Nuwun sewu Pak Minto. Heeh. Tewel iki iso dadi pralampita wong urip ning alam donya. Apa kuwi? Tewel kek entah dibuntel bendang mateng. Ning nek menungso kuwi mateng dhisik lagi dibuntel. Ya bener Mas. Cara pilih-pilihan awakmu pilih sing ndi? Nuwun sewu, nika dadi awake dhewe iki dadi nuwun sewu. Tewel ke entah dibuntel bendang mateng. Awake dhewe mateng dhisik lagi dibuntel. Dadi mumpung ade sik mentah, ayo to tumindak sing becik ben sok ben waktu awake dhewe dibuntel mateng-mateng iso sowan ning gone Gusti Kang Arya. Enak sing wiwit saka entah nganti mateng panggah dibuntel ya enak. Napa niku? Tewelmu. Niki snes tewel Pak Minto. Apa? Salah. Panjenengane yo ngoten kok. Niki Mas niku ngomong serius. Ya serius coba tak mirengke coba. Dadi nun sewu dusun babatan menika secara tidak langsung ini apapun bentuk, apapun keadaan dan apapun situasi dan apapun keberadaannya ini bisa menjadi filosofi dalam hidup berumah tangga dan hidup di dunia ini Pak Minto. Maknanya aja. Aja nyawang kuwi mau. Sing tak ngono tewel ki mau. Dadi menungso sadurunge ade dibuntel, sik mentah iki ayo to piye pamrih sok ben sadurunge dibuntel, tumindak sing apik, tumindak sing becik, ben sok ben ade iki suwan ning Gusti Kang Arya Jagat, awake dhewe sok ben iso mlebu ning swarga. Dimatengke pikire, dimatengke uripe, dimatengke atine. Oh niki lho Pak. Mulane bersih dusun niku maknane apik Pak. Iya bener Mas. Mulane warga masyarakat dusun babatan menika tumplek-blek. Niki sing wong babatan tok ning sak njabane wong babatan ora ngerti niki urane warga masyarakat ini total global uang yang terkumpul adalah 68 juta. Alhamdulillah tepuk tangan untuk
dusun iso nglumpukne 8 juta iki nek ra ngedol tewel pirang wit iki. Sik Mas, iki nek hitung-hitungan matematika. Niki pancen Mas kula niku Kula niku 8 juta ki aja didelok nominal. Nominalnya. Ning maknane. Nek 8 ki angkane 6 karo 8. Jumlahe 6 karo 8 jumlahe 14. Angkane 1 kalih 4. 1 karo 4 jumlah gangsal. 5 kuwi nun sewu wong babat ning kene to dadak rono nyapa to. Wong ning kene ya padha ae kok. Wong babatan iki nun sewu ora bakal tumindak sing culika, ora bakal ninggalke apa sing dadi aturane negara lan agama. 5 kuwi Pancasila ning negara, 5 kuwi salat 5 waktu, ning agama ya ana 5 kuwi sing dalani rukun Islam. Gua dek yo mudeng. Lho, rukun Islam ki ana 5 syahadat, salat, zakat, poso, munggah haji. Insyaallah warga berkat babatan niki sawise salate wis tertib manembah marang Gusti Kang Arya Jagat sok ben kabeh iso munggah haji. Allahumma ki rukun Islam ya. Lho nggih lho, Bang. 1 syahadat, loro salat, zakat, poso, munggah haji. Lah iki rukun Islam. Nggih. Ning gini ya niki aku ndak ngrembug piyai mbabatan. Nggih. Ngen kula niku mongko rukun Islam. Angger bar munggah kaji ngono lek tekan ngomah ndak diceluk Pak Haji ngono ki nesu. Nah, biasane nun sewu. Ini yang menjadi nun sewu problema dalam sosialitas. Ya. Nun sewu. Sosial ki penting. Sok kalau wong munggah haji pengen diceluk haji. Nggih kula enten lho, Pak. Piye, Mas? Jenenge Pak Sabto. Nyambut gawe ini nebasi pari. Akhirnya begitu munggah haji, mulai saka tanah suci jenenge mau diceluk Pak Haji Sabto. sinten? Diceluk Pak Haji Basri. Sebabe Mergo isone munggah ning tanah suci munggah haji, nebasi pari jenenge Pak Haji Basri. oh. Digathukne. Iya. Oh, Lah berarti- mrene jenengan nggih ngoten. Sok Minto, ben sok. nek munggah haji, asmane diganti. Pak Haji sakniki lek asmane Pak Minto. Sok ben nek munggah haji kudu diganti jenenge Pak Haji Sokeh. Artine Mas, Mergo iso munggahne haji sokongane wong akeh. urunan Tanggapan Mas, kok urunan ngendi-ngendi ngeten sampean iki mendhi kumpul jan dari lumpuke. Sik to, kok sokongane wong akeh ki lho. Lah nek ditanggap kok kono bayar kene. dhewe to. Loh, bayar dhewe tapi kan tanggapan kok ngendi-ngendi. Nggih to mboten Berarti padha jalan-jalan. awakmu no. Loh. Lek kula menika nun sewu. Kula menika sok ben lek insyaallah nggih. Insyaallah. Muga kasembatan. Sok ben lek munggah haji iki jenenge duduk haji jogluduk. Jadi Haji dahlan. lah kok iso? Lah. Mergo oleh munggah haji dhuwit saka dadi dagelan. Oh. Wetlan. Wetlan. Oh, duit saka dadi dagelan. Lah kene ning nggonmu kae kok Enten kejadian nggih kula niku nun sewu lho. Menika nggih kula niku enten biyen-biyen lho. Iya, Tahun 2000 menika nyambut gawe ning Poluan, Pak. Wo. Sik. Poluan apa poluan? Ning Poluan. Komplek lho, komplek. Serengat to. Serengat ku lho. Oh. Idule perapatan. Wis tau rono kok apal. Lah, kula niku yo Lah niki mbiyen tau nginep sewengi ngebel kula kentaan duit to, Mas. Ngono. jeneng enten, Pak. Jenenge teng riyo nggih. Sapa jenenge, Jenenge Mas? Nani Anjarwati jenenge riyo. Iya, kuwi Lho, apik. sik jenenge sapa? Nani Anjarwati. Iya, Mosok kuwi sak- Nani Anjarwati jebulan poluan. Iya, sak kamar kok isine loro sing wedok, siji Nani Anjarwati, loro Ning Sriani. Pampimmu. Dadak kok kancane diketut-ketut. Bojuk. Ganti ya jenenge ya. Ganti. Ganti. Ora ngawur. Turane. Lah nyapa lho penak kuwi yo. Penak kuwi to. Lah wis ora usah diganti kuwi ae. Jenenge ganti ya. Heeh. Sapa asline sapa? Srianing. Loh. Biyen nakal nggih, Biyen Mas. nakal, Pak. Masyaallah. Ting komplek riku. Oleh hidayah, oleh karomah, seneng melu pengaosan, Nggih. akhirnya saged munggah haji. Ridho ta'ala. Mandap akhirnya saged ngilen munggah haji ting Mekah Madinah. Masyaallah. Kondur saking Mekah Madinah Syukuran, Mas. syukuran asmane dipun gantos senes Bu Hajah Srianing tapi dipun gantos Bu Hajah Mutmainah. Lah kok beda kok mutmainah. Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ra genah. Entan-entane jebles to condongmu. Ngene. Ngono kuwi lho. Tak rungok-rungokne kaya yak-yak. Tegese ngemut barang sing ra genah. Ora, iki kudu mbok klarifikasi. Tegese ngemut barang sing ra genah menika ngrokok, Pak Minto. Saru Mas, saru. Wong wedok menika lek ngerokok saru. Nggih. Ngoten lho Pak Minto. Lek Dadi liyane ngerokok, lek ngemut rokok menika saru. Lah nek bojomu Dirungokke sindian-sindiane Pit. Apa sik ngerokok kowe Loh, Pit? saya yakin lek pipit Lah aku iki kaget to Mas. Loh. Aku kan liwat saka
Boyolangu. Nggih. Liwatku ki mesti njunjung kono. Leres. Lah aku ndak sengaja aku ya ora ngomong lek aku arep mampir. Nggih. Aku langsung mandek plek pedan motor aku mlebu. Nggih. Lah kok pimpin iki karo ngadep TV ki nguwene karo nguwene. Peh nika Pak. Pak niku ndek winginane to. Lho. Tapi alhamdulillah pipit sak menika pun leren, Pak. Oh, Sakniki pun mboten gelem ngemut rokok. Ayo dimut apa Mas? Kenal pot. Wah kaya ngawur wae kok iso. Ngoten lho Pak Pinto. Iya. Dadi sedaya menika pun nemu pralampita. Napa melih niki manggon teng nggone RT 22. RT 22 kuwi angkane loro-loro Mas. Loro-loro jumlahe Papat. Insyaallah Pak Kasun Pak Agus menika ora bedak-bedakne masyarakate di lor di kidul di tan di kulon apa yang menjadi kebutuhan masyarakatnya insyaallah bakal gelem nyukupi lan terrealisasi sedaya. Iki mau angel lho lek digoleki. Angel tenan. Anak sing tewel. Tewel enten. Terus anak sing Lodo. 15. Lodo enten. Terus anak sing pira 22 iki lek wong sing tukang ramal Pakmu itu bingung lek arep nilai iki. Leng ramesi. Lek ramesi. Ning kudu ngramesi sing apik Pak Minto. Kabeh menika nemu pasemon sing apik. RT 22 RT 22 RW 6. Nyapu atek 22 ndak selikur ae lho. Lho Pak, selikur kan sewu, saiki mundak. Ora maksudnya iki wong ya wis dibentuk kok iso jenengan iki. Enak selikur lho karo 22. Alah rasakno dhewe. Ajak-ajak 22 RW 6 Pak. Iki lho karepe Mas Luduk niku 22 RW 6 loro-loro jumlahe papat tegese papat kiblat sing diarah. Nah ngene iku. 6 kuwi temune napa Mas? Rukun iman. Lah kuwi Apal rukun iman. Loh, rukun iman ki sing sepisan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, sing keloro iman kepada malaikat, sing ketelu iman kepada kitab-kitab Allah, sing kepapat iman kepada rasul-rasul Allah, sing kelima iman kepada hari kiamat, lan sing enam iman kepada khodok dan khodar. lho Ngono lho kok awakmu ndagel mbok yo pengen malah dadi dai malah apik. Ngawur saya Pak, kula niku lek nyalone dai mboten mungkin. Wong kula ning omah ning nyalone juru kunci mayite demo Pak. lho sampe iki piye to? Niki wis mondok pirang-pirangane wulan mondok ning ndi Mas? Ning pondok Ramadan iki sak ulan lah Pak. Ora kuwi ora. Lah mondok nek kono tok kuwi. Itu lho Pak. Dadi ngeten niki intisarinya ada. Penting Pak. Guyon entuk ning secara edukasinya ada. Ya guyon ning enek isine enek bobote. Lho, Mbah Lurah menika asmanipun Pak Kasun. Pak Kasun menika Pak Agus Widodo. endi wong Pak Agus iki? Loh, di belakang. Pak Agus Widodo. Pak Agus is pas Pak. Itu amanah yang diembannya sebagai Kasun. Gus menika insyaallah Gusti bakal berkahi, bakal ngewehi pepadang dalan kang becik kelancaran kanggo warga masyarakate. Saiki nek Widodo kuwi aksarane Jawa. Jawa. Kuwi iki dadi wa. Wa. Hana Caraka Data Sawa Sanga. Songo. Do iki pira? Hana Caraka Do 6. Songo karo 6. Sanga karo 6 15. Done loro. Done loro. Selikur. Selikur. Nah kuwi. Selikur jumlahe. Lah tembu to ya. Loro temu. Dongamu kok mandi. Iya. Oh no, selikur. Selikur angkane loro karo siji. Ayo. Aduh yo. Ora plak-plak. Dikon sik Widodo. Nah. Wis to goleke. Kuwi iki saka Bagus. Ya wis. Aki ho. Ho. Gus iki go. Oh, iki siji. Ana Caraka Data Sawala Padha Jayanya Maga. Go. 13. Go Pak Agus, Bathanga Kluthuk. Telas karo siji. 13 siji 14. Gambare unta. Jumlahe 5. 5 ki lek Jawa lho Pak. Nggih. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Insyaallah Pak Agus bakal pinaringan rezeki sing berkah lan barokah. Amin. Dusune Babatan. Ayo. Babatan gawe bobo karo to. Ayo njajal temu pira? Bo ki 19. 19. Do. Pak do. Bone loro. 19 ping pindho. 38. 38 tambah to. Ana Caraka Data 7. Itu 38 45. 45 papat karo 5 jumlahe 9. 9 papat ki saka tembung jodoh rezeki pati jodoh. Wis dadi jodone warga masyarakat Babatan karo Mbah Lurah Agus. Amin. Mbak Kasun. 5 ki jodoh rezeki pati jodoh rezeki. Dadi warga masyarakat akeh rezeki, Pak Kasun ya oleh rezeki. Klitik. Klitik ki kok karo to. Ana Caraka 5.
to ki ana kepitu 5 karo 7 12 sampai 1 karo loro jumlahe 3 jodoh rezeki pati berarti hati-hati kowe sik to kok iso kok ngono ki lho Mas Minto mo karo to ana caraka data sawala mo ki 11 moga 11 karo 7 berarti 18 siji karo 8 berarti siji ki jodoh berarti jodone warga masyarakat Babatan kembali Pak Minto 8ne jodoh rezeki pati jodoh rezeki ditangkap ana ing Babatan rezeki oleh rezeki sing akeh klitik karo to budek iki lha iya jumlahe 13 lah iya jumlahe angka siji karo loro 3 jodoh rezeki pati berarti hati-hati kowe oleh nom oleh adikku terus ning cedak ketoke lah kowe ora yo ngono lah kluthuk ki lak yo kok karo to Pak padha 5 karo 7 12 angkane siji karo loro sampai 3 pati jodoh rezeki lho ora padha to Mas berarti sik to kritik karo kluthuk kok beda piye lah kamu kok padha kok karo to ki lah iya kupingmu jane bosok kritik ki lho lah iya kok karo to 5 karo 7 jumlah 12 angkane siji karo loro jumlahe 3 jodoh rezeki pati rungokno jane kopol nih jane lah iya kluthuk lah yo kluthuk ki 5 karo 7 angkane siji karo loro dijumlah 3 pati jodoh rezeki kok walik masalahe oh iblis iki lah tiba kono patine didhisik lah iya oh kene iki berarti kowe sing mbok jaluk piye nek aku tiba jodoh rezeki pati seksi panjenengan Mas jodoh kuwi wis gawan saka Gusti jodoh rezeki kuwi ginaris saka Gusti pati keri dadi jodhone entuk rezekine nusul patine keri jodoh ki mau nggih gawan saka Gusti lek bojo non bojo lho bojo niku gandengan kok ora ngono lho lek jodoh gawan kok saka Gusti Allah nggih ning lek bojo niku nggih gawan terus sampean pilih jodoh apa bojo ya pilih bojo sing iso dadi jodoh ngoten ora kena loro loro tau enake ra mok kuwi sing rawani yo ngono rawani kono ngene tok kowe lha enak to jodoh rezeki pati iki lho sing bahaya iki lha nyapa kene mu nek ngitung piye lho pati jodoh rezeki bosok kowe lha nyapa lah rung napa jodoh ra temu rezekimu wis mati sik lah kuwi lho rungokno kowe urung apa-apa wis mati dhisik tiba aku kleru omong nembang Mas nembang nggih jangan diselingi sapa kono coba kula tak niki mawon Mas kula nek sing ayu-ayu ngeten pun biasa nek niki didum wong loro turah carane ngedum set menengah ke atas jok kluthuk sret menengah ke bawah jok lidik lah kok senengmu sing menengah ke bawah napa Mas piye pipit dum wong loro nek ini ra cukup sampean kalih kula nika wong loro iya ngene menengah ke atas sampean aku menengah ke bawah Mas Lidik kene mudun saya kene lecet kuwi ewekan munggah sampean mosok aku ra mbok beton sithik beton mbahmu kiper iki kok iso ya aku ya pengen ngene kono-kono jauh ben sampean sing sepuh ngalah lek kono jalukane ditugel sing isor kene pancen butuh adah kinang kene mboten sampean milih wae ya milih aku anu panjenengan aturi milih mawon Mas dah aku ndak padha selerane karo milih sing dijajal milih sik kene milih sik kene nduk karo iki nduk tak golek sing ayu Jel ya wis nek mikir wis ngono wong jenenge aku mosok ning omah ngono kae ning pangumbuk ngono kae yo ngene iki yo butuh penghijauan ponggonmu wis ra tukul kok dadak penghijauan barang kabare siat ya ndek ya cahayu ya bocah iki seneng guyon mau teko jampiran ndek ndereke Pak Minto mau ndek cahayu tamongi kok ketok ketoke iki mbiyen laire nyidam pitik kalkun lah tekono sing jelas e to engko tetane tekono enggak ya kok kowe iki jan opo ditekoni api-api kok wis ngono kene nduk tak ratani Mas Minto kene gandengan kok dikira aku pilih kasih kok iso ketika aku delok ngono lho nah oh dikulino
pemain sirkus gitu. Siap ya Nduk ya Cahyu ya. Mas. Ya ampun, kita lama nggak bertemu ya. Sama kok dari jam berapa tadi? Aku mang wis emas kluduknya apa toh? Samar nekokno aku sego goreng. Oh, gerap. Saman seneng sego goreng ya. Ya Allah, Mas. Aku lho nggawe klambi rupane oren. Iki seneng kamu ya klambi iki ya. Mang lho Pak Kasune Mas apa Pak Agus piye to jane iki? Nyapa Mas? Oh, ya. Nyapa neh ngono lho. Oh, ya. Nyapa? Masa ayu-ayu kuping kopokan nih. Lah piye to sampean ki apa-apa? Anu Nduk sepurane ya Nduk, Masku ora selera karo sampean. Diajak pilihan diajak. Nah nek iki jelas iki jos lek iki. Nek kuwi jos kuwi wah. Lek nun sewu lho. Lek janggute lancip bojoku. Lho, apa iya Mas? Bojoku iki janggute lancip ya. Sampai ndredek kok kene. Kuwi kelancipen. Medok ngene iki lho, janggute nyatis, irunge nyatis, batuke. Bojoku rai sak rai nyatis kabeh kok. Lha sebabe? Kaya unta cukup. Ngono ki. Jale Mas. Sehat ya Nduk ya Cahayu ya. Sampean sehat nggih? Asmane sapa Cahayu? Asmane. Asmane sampean? Ngetak mut kupingmu. Sampean sehat ya Cahayu? Mau teko jambilane kene mau. Bocah nek sumeh, ya Allah, ya Allah. Sumeh ya ya. Sampean seneng ya begini main ning babatan seneng ya Cahayu? Ya Allah. Wis seneng lho. Iki ra tau geger sumeh kok. Lagi kendasmu lagi kita gendeng ta iki ya. Lah kok guyak-guyu tok. Kene. Ayo sak nduk. Apa enek ombutan itu kecengengesan tok gitu. Ora sing pokro. Ganteng. Minta dijemput. Kene. Saiki. Lama tidak berjumpa. Masalah. Kita iki asmane sapa Cahayu? Seneng ya Cak. Ini ya. Loh, kuwi nyapa neh bocah iki? Olehno. Olehno. Samaku sik ngono. Sama nyapa to kok? Kamu sama. Aku lek. Awake dhewe sesuk ning kelas 100 sih. Jane wis rata. Balik. Sampean menerima aku apa adanya to Mas? Aku kok iso mbok olehne lho. Apa neh? Sekoke jebol. Mas gawane jenengan kok ora ono sing beres sih pripun to? Diajak Mas. Acak. Gejak. Wis langsung iki. Iki. Gejak. Kamu. Gejak. Kene. Lah nek kuwi lho waras kuwi asli. Kuwi asli waras. Wah kuwi mengkurep ae muni kok kuwi. Wis ngono ya, Jale. Masalah. Yo pupune kaya tewel kuwi lho. Wis. Kilo ngono kena mie. Masyaallah. Wis. Nyapa nguyang-guyu iki? Kamu kok guyu? Kowe gendeng wae. Pak Pur. Pasiane icul ning kene Pak Pur. Wong kok bongkot karo pucuk nek bedane. Lah yo ki dibenakne. Karo aku. Nyapa aku kon ngadeg. Ya kuwi gandengen ra Mbok iki Pak, apa-apa. karo tak kalih niki mon. Ya wis, kene aku tak karo sing kene wae. Sini. Sini. Lho, penak ngene. Lho, ujane yo nami sinten, Nduk? Kiki. Iso lho jak omong kowe iki jan. Malah karo aku kupingmu bosok. Jajal jak ngomong. Asmu sapa Nduk? UI. Wis tak iki ya wis lah. Ya wis kuwi syukur. Setrum ning aku lho Mas. Ya sayang. Setemen ning aku. Mau mesti ngewek-ngewek tak bales kok. Kamu itu cantik sekali. Oh. Raine kancane diowok-owok. Luara ya. Lah kowe ra iso mesra kok iso tak gandeng sing mesra ya, Nduk. Nggih Kang Ya, oke. Mas. Nyanyi nyuwun duet apa piyambakan? Nggih duet to, Nggih. kersane romantis nggih. Coba Mas. Kono Mas. Deno sayang. Coba kate sepinten. Nah. Deno sayang pancen salahku. Saikine terus terang mring sliramu. Kawitane Kang Mas yo amung sembranan. Rata anggap temenan kok kebablasan. Romantis sekali. Ya kono kuwi. Tanggane iso ora kuwi. Iya Mas. Stuk. Ngene iki pas.
Rama dan Cinta. Lagi Sri Devi karo sapa kowe? Rama dan Cinta. Iki Rama dan Tiba. Kok Ramadan tiba lak poso to iki. Ya Rama dan Poso Ramadan tiba iki piye? Rama karo Cinta ngono. Hei, nek nggon Banyuwangi Sri Tanjung karo Sida Paksa. Sida Paksa karo Serigala iki. Ngawur. wes elek terus. Ora iso. Senajan to kowe Elek ora apa-apa. senajan to kowe dadi serigala. Andak mesetrum ning aku. Ya. Pancen aku percaya lek token iki nemplek ning nggonmu, token iki nemplek ning nggonmu. Jajal iso. Aja kalah mesra. Tuh aku cep Mas. Duh. Cet. Coba yo. Ini nduk madu rene nduk. Adeno sayang, pancen salahku. Stop. Stop. Karo Deno sayang, Loh, hei, kok ora bres-bres ngono to? Langsung bres ngene lho. Deno sayang. Hop. Ngono lho. Aduh. Ayo iki jan. Angel men kok iso. Deno sayang. Lho, enak ta? Ngono. Ayo. Jasmu sing penak le. Gede banget. Gede banget lagumu ki lho. Deno sayang. Oh, masalah bareng ngene lho. Piye, Mas? Lu mak gadul. Wah, yo aneh. Yo jajal gawe kene iki, Mas. Ya. Siap. Ini nduk Kiki, ngono. Sesuai dengan awet dhewe aja nganti slintutan yo. Anjir Kang Mas leres. Nah, sahur manuk Mas ya. Nggih. Sak pupuh kene gentian kono coba apik endi. Nggih, siap. Yo kene Mas, kanca-kanca, sekar gadung. Ya. Ayo. Dikatakan lagi. Apa? Panggungnya horeg. Yo maksudku iki karepe iki yo ben energi. Jareke Ben kono energi. obah. Iki engko nek obahe ora ngene iki wagu. Heeh. Lho nek obahe ben ngono kuwi. Malah kaya banji. Apa lho kuwi? Banji sakmono kotahe amblek ngono. Ngono. Yo kene. Singa. Ayo Ki. Seorang diri. Mbok kaya aku penak to. Sepurane. Mbok kaya aku Keren, penak. Mas. Kowe penak oleh kok jenenge iki juragan tuku. Lah kok oleh iki manol pasar iki ya. Lah piye? Begitu kene kok diuncalne. Sing halus jajal. Coba batur ke saya. Iya, sepurane Mas ya. Coba batur ke saya. Sepurane ya. Engko luwih banter kok kono ya Mas. Dua tos iki Pak. Oh iso. Yo, Dok. Aku
terus terang sliramu kawitane Kang Mas yo amung sembrangan rasa anggap temenan kok kebablasan yo Terima kasih luar biasa Mas iki. Nah, surat iki diwaca. Nggih, monggo Mas Ludo. Nggih, Pak. Nek do maju wong kuwi ya diwaca sing jelas. Nggih, Pak. Piyayi-piyayi sing tresna budaya ki ya iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Lujeng Dalu nyuwun gending. Oh, sing dalu Pak Minto Darsono nggih. Nyuwun gending samping gunung kalih Kinanti Sandung. Katur dumateng para pamirsa sugeng mirsani titipurnanipun lelampahan dalu menika. Saking Bapak Supri Pucanganom matur sembah nuwun. Ah. Bapak Supri Pucanganom. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dumateng Bapak Dalang Kiminto Darsono nggih. Saking Tulungagung kula panjenengan ringgit ing dalu menika nggih. Kula nyuwun gending nggih menika. Oh, ora enek kan. Ayo mek katur salam ngono to. Nggih. Ngono kuwi lho. Oh, alah masalah dana kados biasane. Oh, ngaten nggih. Nyuwun gending Pak Samidi. Saking Pak Samidi napa? Pak Samidi. Hah? Pak Samidi lah omahe Kediri to. Samidi kaset lho. Kuwi saka endi wek? Endi wek? Jombang. Nggih, Pak. Diwaca kabeh. Diwek Jombang. Saking Diwek Jombang. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Masalah dana nggih. Nggih. Masalah lagu matur manut jenengan, Pak. Heeh. Nggih. Terus ngisor dhewe, NB enek kuwi. NB niki apa kuwi? Putih to Pak Minto? NB. Oh, insyaallah Pak Dalang dalam waktu dekat badhe Sowan ngaturi. Oh, kula badhe ngaturi SGI wungon teng gubuk kula. Oh, matur sembah nuwun. Bintang tamune sapa Bintang tamune menika Tasik Pados. Ngoten. Tasik Pados piye endi lho? Iki lho, Gareng Kabul. Aku coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng Pak Minto Darsono nggih. Sekar Gadung tambah jos. Nggih, dados Pak Minto. Saking kula kru kawula alit Pagu Kediri, Pak Mugidi CS. Nyuwun gending pepeling lintang asmana kalih Madiun Ngawi. Nah, ya. Iki pundutane diaturke. Iki maus srintutan. Saiki ganti Madiun Ngawi. Mbak Lilis kalih Mbak Luki karo Mbak Bunjung. Yo kanca-kanca Sekar Gadung, coba dereke berpacu dalam melodi. Ya. Mas. Ayo. Permintaan gending saking Bapak Muhyiddin Pagu kagem kanca-kanca kru Sekar Gadung Indonesia. Ana do liris. Iya, Mas. Oke. Ya.
ditambahi loro Nggih, Mbak nggih. Diah karo Mbak Mita. Lu tambahin loro. Limo. Lima. Menika Ki mau temui- sing diaturke tembang-tembang ambiaran kanggo Nggih. kanca-kanca kawula muda. Nggih, Pak. Saiki minangkani ingkang sepuh ben bisa ngrasake. Leres menika, Pak. Sing lembang sing ana ngisor sing lima cukup njoget wae. Nggih. Oke, Yang dingipun nggih menika gambir sawit menika minangkani pamrenten para sepuh. ngawur iso gambir Al mangung laremeng. Nah, ngetokke garapane dhewe. Nggih. Saya tresno dengan harapan untuk penonton-penonton semakin tresno Oh, dengan semakin- Sekar Gadung Indonesia. Iki mesti judulnya warung kopi. Itu No, semakin cinta. saya tresno. Saya Langsung digarap irama tipis-tipis njur dindangdutke nganggo jaipong. Nah. iki nyapo. kopi wengi. Kopi wengi kok warung kopi. Ya ampun. Ketara ra ngikuti YouTube-e. Nah, sing nyuwara Mbak Sulis Eva karo Mbak Pipit dibantu Mbak Mita karo Mbak Kiki. Ha, ya. Wirasana. Langsung buka celuk, langsung Bos. irama tipis, Mas. Ya. Nggih. Gembos enggak? Oh, Ya, tintingane. Nanti kumpul-kumpul. Dar. Menika katur para sepuh ingkang teksih lenggah anggenipun nderek wungon wonten Babatan Wates Kediri. Nggih. Kaya wong kang nandang boyo sagari geri ayo berlari tansah kenya nganti daya wong kang
Jadi sak kabeh iki diratani Mas Klitik, Mas Kluthuk sing nom ya ben bisa ngrasake ingkang sepuh pepundhene dhewe ya ben bisa nyawang kanthi marming penggalih. Ingkang sepuh saged dipun lenggaken, ingkang kanca-kanca nem-neman utawi pemuda nggih dipun layani menapa ingkang dados penggalipun. Napa meneh Kang Asta panjenengan saya yakin bahwasanya jenengan niku saged melayani dari berbagai elemen. Sing nom ya remen, sing sepuh nggih lungguh. Dadi kabeh kudu dilayani. Gandeng iki nek pundutan caping gunung. Dilayani nggih. Menika saking Bapak Supri Pucang Anom matur sembah nuwun. Caping gunung. Lah. Ngagem jenggleng nggih. Jenggleng nggih. Anjing kita mboten dipun ngelaken. Ingkang nembang Mbak Pipit kalian Mbak Sulis Eva. Niki pun paten niki pun diwahi. Pipit, monggo Pipit. Pun paten. Kula tasih nderek joget lho Pak niki. Nggih no. Nggih. Terus kepareng nggih. Tasih. Tasih. Mungkin niki sing nyanyi tetep kula lho Pak Wo soalnya sini. Iya. Iki jane Mbah Wo yo kudu munggah ae. Nggih, Pak Wo nu jan kula. Ali Mbah Wo pun kereng ya niki. Sing penting kula sik diparengke joget ngono seneng. Tasih asal. Tasih lho Pak. Tasih nggih. Kula remen ndereken jenengan niku pokoke tasih. Sawape kok panggung ki kok ngendi-ngendi. Wes Jan. Kene nduk wis. Bah, kok kapan kali niki nggih mboten lho. Mboten napa ya. Nggak apa-apa. Tetep tak telateni sampean ya. Lemu ae nek sing enak Mas. Wis to nduk tak omongi. Lemu sing penting sampean ki gedhi ngono lho. Dadi enak. Piye? Lemu ki yo gedhi kok ora. Ora enak bedane. Lemu kuru apa ana apa kok iso. Coba nduk Lis. Nggih Mas. Aku cawisono tetembangan caping gunung Agibawa. Yo sing tak jenggleng Mase. Nggih, sing jenggleng sing penak nggih Mas. Ha incis. Incis. Dengan Mas Dak. Anu pangapunten Pak nggih, kula pareng nderek joget nggih. Joget to? Nggih. Engko bar iki Mbah Wo munggah panggung. Karo Mas Hendrik. Saben aduh Mas keri loh Mas. ampuh. Penak Mas. Asoy. Sampeyan aja kalah ya Nduk ya. Mapan sing penak ben pun Kakang ki iso seneng ngono. Nggih, kula madhep mrika Mas. Sing apik awakmu mlumah ae. Lah. Iki madhep rono jenggleng ya sak penakmu kok dadak. Ya. Mas Dar. Iya. Nggih. Bokonge diunggahke Mas Kluthuk ben seneng. Wah. Malah kayak bemper Vespa. Yo kuwi. Endang to. Yo kuwi. Sing diarani percontan odong-odong mini ya kuwi. Iya ya. Bojoku aduh. Kemajuan yang gua ada HP beras ya kowe. Kok ada HP to? Iki punuk. Iki jane sinden mau unta iku. Sapi. Yen mamajan. Ayo Mas Kluthuk. Asoy. Ampun karo. Asoy. Janur kuning. Asoy. Ini gila. Fakir sing ngene iki. Enten napa to, Mas? Geding aku. Oh, kacar. Wong lemu tancen yo klepe rada longgar, Mas. Lek sik sirik ra saiki bojoku anggar nusul. Lemu iki ngene. Oh, basite kene mesti tertekan. Iya. Akhirnya mak trik lho. Tak kepenak yo diresiki to, Mas, diresiki. Alah, ngono ae dibilang. Gua ngendi? Lek gua aja sanggon-gon. Iki arep kepiye-kepiye iki rantamane gamelan iki Sunan Kalijaga mbiyen yo gawe iki. Kan Sunan Aja diregeti. Nggih, ngapunten pamit to. Nyanyi. Kono enek pamirsa. Penonton budayawan kaya ngono. Ayo ning sandi wayang. Iki makrifat aja dingge yak-yakan.
kabeh iki nggih tatanan ngono lho. Wis diomongi yoga ki ya saga ki gotong royong. Kegotong royongane ming mbok regeti karo telek iki terus piye? Ya maaf ya. Ayo. Caitan. Wes malah mbok wehne aku. Itu asuk kelane gitu. Pokok is ngengkel wae ngono. Yo. Kilo. Bagiamu ning kene iki. Ya ana wong barang. Bagiamu ning kene makil. Bagiamu iki produksi dari Otok. Ayo, wis duwe nggon dhewe kok iso. Ya nduk, Lis. Kembang. Apa ten nggih, Pak? Nah. Sik ora joget sampean. Asal ya. Lalu. Kayak kuwi. Iya. Tungcret gitu. Wih, awakmu ki wis ra iso. Biyen sik cilik ki iso tung-tung-tung. Saiki anggere tung telek. Ora Ya dipapake to pe dipapake. Tung-tung ya. Iya. Sik nak. Apa? Ambil HP ini Pak Minto. kenapa, Mas? Tak videonya dulu. Aku kirim aku ya. Iya, heeh. Ya. Nah, aku lho kakek mikir ngono kuwi lho. Hah? Kakek mikir Mikir tung jurut ngono iki. Lali ya, Mas. Semuanya. Lali ngeng aku sik sepurane. Soswi tak pedhone karo kuntet rojiun. Sik to menengo to Mas Klitik. Bah. Cinta. Tamapan, wedok tamapan. Pek. Dan mencolot. Kowe iki nek wis kono ki wek. Bebek lanang dan wek. Mentok. Nek wis langsung wek ngono. Wek. Kewer. Ora paham kok iso. Aku sih. Sementara lagi Pak Minto ya. Gak mangkring sik wedi aku sih. Wah tak sodok tenan ndokmu. Mas, aja kasar-kasar kaya ku ya Mas yo. Mboten, Dik. Aku wong halus, Dik. Panas dan Janjine piye? janjine piye? Jangan ngasuk-ngasuk panas udan ya. Aling. Panas udan panas aling-aling. Jolali, Nduk. Nggih. Bengi iki enek durpres iki sik dicepakne. Kuwi sego ya, Mas. Oh, sego tak kira durpres to. Senes. Caping gunung. Nadyan wadon sarta Ora sulit
Pospor warna tuturi ora bangsa masuk gedhok Mbak Punjung Mbak Lilis Mbak Diah yo Mbak Kiki Sore-sore pajang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame jaga-jaga. Tarik-tarik rambutane, yen disawang kok rame-rame. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. ayo gedhok Asale saka telan mata ngantuk iku tambane apa? ala-ala gedhok Asale saka telan yen ra petuk atine rada gelap. Aja ngono mas, aja jangan kado janji mas. Sore-sore pajang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame jaga-jaga. Rambulane yang disawang gawe-gawe. Goyang-goyang ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Saka Mas Didik Dawuh niki timbalan. Mbah Wo diaturi minggat Nggih. Krana renan penggalih kasuwun Mbah Wo tindak wonten ing setinggi lagu Nggih. supados kersa dana swanten. nggih kalih Mas Hendrik kalih Mas Mas Hendrik Sidik, kae Mas Sidik. Monggo, Sir, monggo katuran minggat dateng panggung Tutung Mas. Monggo Mbah Wo. Tindak Mbah Wo. Kare Mas Hendri. Mas Hendrik, Mas Hendrik. Monggo Mbah Wo, monggo. Atas Pun. Mbah Mas Hendrik. Monggo. Nyatane ngatos dalu panjenengan tasik Pungon. pungon tasik nenggani. Monggo radi majeng Mas Hendrik, Pak Wo, monggo. Pun kamajikan kagem Nggih. panjenengan. Kanya apa iki, Mang? Pun derek satu suara atau vokal panjenengan yang Menika yang disesuaikan untuk masyarakat ditunggu-tunggu oleh- dusun Babatan. Niki wae kula pun keturunan sakjane, saking kesel terus. Nah niki nggih tombo kesel niki. Kate isuk wis mau bengi Nggih, dusun. Amin. Mudah-mudahan agenda ini
bisa menjadi satu acara yang bermanfaat dan positif untuk tahun depan lagi. Amin. Kita masyarakat ya semua. Amin. Moga-moga tahun ngarep bisa kelaksanaan. Amin. Ridho Allah. Nanti Mas Andri iki pokok sik panggah semangat insyaallah Mbah Wo semangat. Tetap semangat Pak, tetap semangat. Pun derek panjenengan bawa. Nggih tembangin apa? Mang milih wis Duet milih. atau Mas Andri single? milih sing ndi? Yo. Mbah Wo sing pundi monggo. Pujung kali Mbak Lilis monggo. Oh, kene itu, Nah. ini itu, Jung, Lis, Ya. and the song and the duet. The song and the duet and the senden. Yo. Tembangnya apa Mas Andri? Menika nyuwun gending Dewa Ruci. Dewa Tresno Oh, Wawan. Dewa. Oh, Dewa Tresno. Oh, tresno diweruci iki lho. Kena. Monggo. Mas Hendrik dikagem merdeka mawon. Nah, bahwa kagem merdeka mawon. Bebas enten wedal kali jambah. Subuh wisan iku. Nggih. Ya, Yuk. Dewa Tresno. Dewa Tresno, Mbah Wo, Mas Andri dados. Spesial ada Dewa Tresno bersama Mbah Wo Dan juga Mas Hendri. Ayo bos, cok kamu bos. Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep tekaku. Sebab kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku sayang kok ngene rasane. Babatan istimewa. Demi cinta pengen aku sewu coro bakal
kula sampun ngaturaken swaramasipun. Klungsa-klungsun nderek mugi wudu. berkah. Nggih. Mas Klidik, Kawula tinimbalan satu tembang panjenengan Siap. kalian Toledatit kersane Nggih. minggah panggung. Tembang menika katur ingkang sami rawuh. Siap. Ugi dulur lanang Mas Klidik, Mas Bagong Mas iki Bagong, kepareng nggih. nunggoni Nggih, ya. nggih, menika Ya, mangke saged tembangin derek jenengan kula. saged Mas gantosan Bagong kali tukang son Mas Gam. Nggih. Mas Bagong kali Mas Deki menika alhamdulillah. Nggih. Siap kersanipun panjangkahipun plong dalu menika Nggih, Piyayi nggih. dusun babatan sesuai kalih tembangipun tembang lualih Mas Jo plong. Iya. Ngoten. Satu tembang plong. Dujo dados. Yo Lidit, kene. Rasane kaya ketiban taruh lintang kamulya niponing dadaku sing lali wis eling karo aku gelem mulih gelem bali karo aku janur gunung rasane gumun setahun ora rugi rino wangi nggonku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane yo mah plong. Sikat. Spesial kagem kanca-kanca komunitas Dujo, terima kasih. Sedaya kanca-kanca pemuda, matur nuwun panitia sedanipun terima kasih. Yo. Piyayi dusun babatan nuwun. Nuwun. Ayo yo. Rasane kaya ketiban taruh sing lali wis eling karo aku mulih gelem bali karo aku janur gunung rasane matur kuwi pancen kuwi sing tak suwun rasane yo plong rasane plong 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 ayo ora mumpai kanca-kanca sekalian Pak Kasum terima kasih Pak Bagus rasane jero dadaku rasane mateng wis ora dadi duk jantungku saiki wis mari kangenku aplo rasane jero dadaku rasane mateng wis ora nyut-nyut siraku saiki wis mari galungku ayo Kak. rasane tapi Yo maplo. rasane
Mugi-mugi plong sing dadi sedyanipun, mugi-mugi plong sing dadi angen-angenipun, insyaallah menapa ingkang dipun gayuh menapa ingkang dipun kersakaken piyayi dusun Babatan Desa Nduwet wonten ing Kecamatan Wates, insyaallah ridho lan hidayah Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah mayungi, tansah ngayomi, insyaallah dipun panggihaken kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Amin. Kupat lepet boten liwas daya ndum slamet, blangkon genah ukurane, lakon kudu tutuk crita lan lakune. Nggih. Semanten adalah kepareng nyun pamit, mbok blenten kalepatan nyun Gusti Samudra Pangasami. Nggih. Pareng kula joget. Anu iki ngawur ya. Yen pangapunten Mas Adit, selah nuwun saringipun wedal sampun cekap kula badhe lumengser kanthi joget pareng joget. Ya wis. Pun sewang-sewangan Mas Adit, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuku sing dupa kumalon ngening kantiasa ngopeke kawanku sagong jajan oh nanging sanget tangi kipi Sang Resi Kaneka Putra Sang Resi Kaneka Putra kang nganjok saking wiyadi Sang samar pamoring sukma sinok